Ya, mangga, Mas Bre. Juga buat Binika Shooting, selamat bertugas. Soyong ganteng tukang syutingnya. Penak. Kudu joget apa kudu napok? Ah, kudu napok wong tuwek iki brokak kabeh iki. Iki dari Mas Apri. Assalamualaikum Mas Gareng. Dengaran nyeluke Mas biasanya. Biasanya kurang. Reng. Ini minta lagu Sarung Jagung Dan tembang kangen Sragenan. Buat kawan-kawan Karang Taruna dan pasukan parkir. Istimewa buat sayangku yang lagi masak laut. Lauk. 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 Ya. Oi. Alhamdulillah jero ki. Wah. Ya ki gak njaluk kok. Gak njaluk. Sukarela. Yang penting sukarela. Ikhlas, Mas. Ikhlas banget. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah, Nduk. Kledang. Saya kata Nduk. Tungane sik, Nduk. Tunggu. Nggih, muga-muga sing ngekeki saweran, tak dongane umure panjang. Amin, ya Allah. Tak dongane keluargane dadi keluarga sakinah, Amin, mawadah ya Allah. warohmah, rajin ngibadah. Tak dongane iso budal haji ning Mekah. Rezekine rezeki sing kathah, rezeki sing barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Saya ketemu tak dongane 100 dongane luwih dawa ya. Saya ketemu tekan Mekah loh. Iya, teko Mekah munggah kaji. Ngopo iki mau duit utang lan tak kene tukang organ sakno. Bar kulinanya bar lairno. Aku arep sirku arep nyumbang MC gak ono undangan apa-apa. Nyobro. Alah rasah ditampa. Wes kulinonya kan. Iya, nyekel.
Intan iki iso ngadohno penyakit lho, Mas. Iya. Keringet metu. Asli. Iya, metu kabeh keringet. Biasanya nek sore senam, Keringet metu kabeh entek keringet darah sing metu. karo keringat apa Iya. nih? Awal darah kotor sing sak lanjutnya darah suci. Nah, iki. Sabda pendeta banyo kang tumetes dadi sesinggonku nangis nangis semu iku ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana siramu sukile tansah dukaku sliramu kowe ora krasa lewat kembang kangen aku titip sayang tresno tumring sliramu ora bakal